warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita saking kelompok 3 badhe maos geguritan kanthi ira-iraan guruku. Guruku, paling ilmu orang yang wektu. Aku ora bakal lali marang kabeh jasamu. Suaramu tansah daelingi. Guruku, wayah esok sliramu teko. Panase srengenge ora ngeteke sungkawa. Esem lan donga dadekno aku bunga. Guruku, keselera kamu ora dirasa. Larane atimu tansah ditampa. Nanging sliramu tetep sare uga prasaja. Cekap semanten saking kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.